Ayo ditepungke pesindene dhisik. Wah. Iya. Iki kerawan waduh pesindene iki ana Catur Widawati. Papat. Iya. Wiwit saka pojok kono kae asmane Dek Anistia Inggarsari. Kuwi saka Laladan Rejoso Talang Nganjuk. Iya. Ya dengaren ditepung. Niku kudu ditepungke sekali-kali ditepungke. Limbukan ki ngene iki. Terus bajute iki Dek Sinta Widya Palupi. Terus Dek Bat Riza. Ya. Lah sing keri dhewe iki sapa? Wah iki asung pakurmatan banget no Ibu Sintia Jesi kok ngrawuhke pesinden cilik sing asmane wis kalontar ing jagat raya. Sapa? Dimas Niken Salindri saka Laladan Kediri ya Mak. Yo awake dhewe lagi pindho iki nek ora kleru karo Dik Niken. Iya. Wah, sajake yo cantik. Wah. Ayo coba disapa dhisik Dik Niken. Dik Niken. Nah. Sugeng dalu. Loh, tak kira ki nyekel mic jebul ngombe to. Oh. Sugeng dalu. Nggih, assalamualaikum Mas Dalang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lengkap men ya? Iya. Aku mau sing gak lengkap loh ya Allah. Nah, kurang lengkap aku mah. Sebagai seorang lelaki itu harus melengkapi semuanya bagi seorang perempuan. Oh ngono ya Mas ya. Ngono kuwi. Iya, ngono ta Pak. Upama gede sithik ngono nak wis tak Dan wajah iki sanggare. Piye ta maksude? Dihem iki tegese diajari manah kaya Janaka karo Sri Kandi. Ngono. Sugeng dalu ya Mas. Sugeng dalu. Sampeyan suwi kok sansaya bagus to? Aduh. Wis bagus, wis ganteng, iso ndalang. Aku ki piye ya? Ngono kuwi sing kandha iki ora kowe tok lho, Nok. Ning kabeh wong, aku ki bingung aku terusan ya to. Domongi kok. Aku ki apik lahir batine. Kejaba aku ki bagus lan gagah, aku ki ya seksih. Hah? Seksih ya apa to? Seksi. Wong aku ki ya kaya ngene iki ya apa to? Nduk wong aku ki ya biasa ora bagus-bagus nemen. Tegane kambel ijo, bejane sing duwe bojo pokoke ya. Aduh. Aku ki rong duwe bojo. Orang duwe bojo. Aku ki sik free. Free wifi apa free? Free ongkir. Ya, Dek Niken. Apa kabar, sehat? Alhamdulillah sehat. Sampeyan piye, Mas? Alhamdulillah aku ya sehat. Bagaimana Oh. berkesenian tetap lancar? Walah, Mas yo ngene iki to ya wis setahun cangkemku ra payu. Wah. Ya ora, tak delok YouTube sampean ya jalan rekaman terus. Ya, Mas iki enggak kumpul karo kanca-kanca seni ngene iki lho. Memang kadang-kadang nek rekaman ki lak ya ming wong sithik to no. Ya to. Nek ngene iki iso kumpul-kumpul ngraketke paseduluran, menghangatkan silaturahmi lagi. Nggih, alhamdulillah nggih. Saged guyon bareng sing penting silaturahmi. Nggih, jan bunga hatiku ngene iki no, Mas. Jan tak antu-antu lho dina iki no. Loh, lah kok iso diantu-antu piye? Ndak wis suwi gak tau tanggapan kan yo kangen to, Mas. Kangen. Kita kan yo kangen to ngene iki. Oh iya. Heeh, suwi gak tau ketemu. Aku gak ketemu sampean sedina no rasane kayak setahun gak ketemu lho, Mas. Tenan aku. Aku Sampeyan ki piye, Mas? Sampeyan piye, Mas? Aku sih urung nemu carane nresnani bocah iki urung tau nemu carane. Ngene lho, Mas. Piye sayang. Sayang. Hehe. Lah kok Mas Nanang kok cemburu nyapa to jane? Heh? Ben, wi engko diunggahne engko. Enggak, dhek ngembari lho klambine iki padha birune. Lah iya. Iya. Aku ki wis tak toto, klambiku ki biru ben kopelan karo sampean. Lah kok enek kuwi biru ya walah salah. Lah niku sing nyupport kula Heh? Sing nyupport kula. Sing nyupport. Sing nyuprot ya pokoke. Sing nyuprot kuwi. Heeh, teng pundi-pundi niku derek biasane.
Kuwi nderek mesti enek kok nang wayangan ndi ana. Nggih, lan jenengan purun apa mboten kerantos kula? 5 tahun kas. 5 tahun kas. 5 tahun lagi. Iya, ayo. Kira-kira we nek dadi bojo nomor 2 gelem ora? Ngene. Ya wis. Piye ya aku bingung nek musuh wong ayu ya aku bingung kok. Ayu neng kok umure belum mencukupi. Aku kan jadi gimana gitu sama kamu. Kurang 5 tahun kas. Lah nggih, mosok yo kesuwen. Ya ora kesuwen no. Aku ki ibarate anu ki selak selak apa anu? Ngelengo. Membantu. Selak tidak bisa memperlancar peredaran darah ngono lho. Aduh, gak paham. Gak paham, ya gak apa-apa. Nutut. Besok kalau sudah waktunya kamu akan paham dengan sendirinya. Oke. Ngono kuwi ora perlu diulang kok no. Oh, Ngono kuwi wis berjalan dengan alamiah. Oh, nggih. Apa kuwi? Pertumbuhan ki lho. Niki kula nyuwun mikir rada dibanterke soalé wabot tak omong. Agak dibanterne. Heeh, agak ditinggi. Sampun. Pancen anu kok isone. Isone ki cepet tanggap asline. Oh, ngoten nggih. Nggih. Oh, nggih. Niki acarane napa to, Mas? Acaranya hari ulang tahunnya Ibu Cynthia Jessi. Oh, nanggap nggih. Astobroto sak Tante dik Jessi nggih, Tante Jessi nggih. Tante Jessi dari Jessi. Hong Kong. Nggih. Matur suwun kagem Tante Jessi yang paling cantik bagaikan bidadari. Diucapke apa no? Nggih, matur suwun sanget sampun ngumpulke kanca-kanca seniman kados kula Mas Badar lan grup Astabrata sakliyane. Mugi-mugi Tante Jessi panjang umur, sehat selalu, rezekine kathah barokah, tambah sayang aku, dan semoga tidak bosan untuk mensupport saya, Mas Badar kalian grup Astabrata. Amin. Doa yang terbaik. Iya. Masa ya enek to ndonga elek. Ya ndonga yang terbaik kalau wingi kae sing pas hari ulang tahunnya awake dhewe ya bareng-bareng. Nggih, makan di sini dari Ibu Cynthia Jessi ngirimi tumpeng sakmono karo roti. Wah, akeh banget. Awake dhewe maem-maem wah. Muga-muga rezekine tambah lancar Ibu Cynthia Jessi. Amin. Nggih. Gara-gara Tante Jessi kan kita menjadi kumpul seperti ini toh, Mas. Karena Tante Jessi kan salah satu netizen. Jadi itu adalah yang menyupport kita semua ini sebagai seniman. Seniman itu kan orang yang dilihat orang. Leres. Dan ini sekarang ini tidak perlu untuk menonton jauh-jauh jalan kaki maupun mengontel sepeda maupun mengonteli apa kok mengontel? Ya maksudnya mancal sepeda naik sepeda. Iya, maksudku kuwi. Saiki ki yo didelok teko HP barang ya Mas ya. Oh bisa, zaman wis canggih. Streaming, nggih. Ki iso kabeh wiwit saka sak jagat iki ndelok awake dhewe wong loro. Dadi gak usah leren adoh-adoh. Gak usah leren. Wis kemulan ndek omah, kambek nyetel HP-ne ya Mas ya. Lah nek keturun piye? Hah? Nek keturun. Ya keturun ya kan iso dibaleni lagi. Oh iya besoknya. Iya dong. Dan deniken disapa juga penonton sing rawuh ning kene. Oh nggih, sing kagem wonten teng sanggar sugeng dalu sedaya kemawon. Wow, sungguh kompak. Wow, iki mau wis tak latih, penontonnya tak latih. Jadi dilatih ya. Nanti kalau ada aba-aba sugeng dalu jawabnya nggih. Ngono kuwi wis tak latih, ya to. Ngaturne apa no? Kanggo pembukaan nggo Ibu Cynthia Jessi. Oh, nggih. Oh, niku wau Tante Jessi minta lagu bawa Sino Malang. Sino Malang. Nggih. Wah, iki kira-kira sing gender iki weruh apa ora? Lek ndak ero ya wis tak mengo dhewe ngono lho Mas. Ngono. Ini yang gender juga dari Malang. Oh, ngoten. Dari Malang Mujur. Malang Megung. Gerung. Malang Megung jadi. Malang Megung ya.
Wis aja ngono to, aku ora gelem genderi aku lho. Coba kaya ngopo suarane Dik Niken. Selindro. Ju menang. Heeh dong. Ju nemeng. Ju nemeng. Nek kowe kok ya wis gedhe kaya ngono. Lah nggih lho, mosok kate cilik terus. Kok wis bentuk ngono lho aku ngono. Bentuk napa? Suarane iki bentuk apik, iya ta. Suara bentuk iki lho. Kowe bolone karo sing mburiku iki, heeh. Ya kita kan sepantaran ta. Dia lo paut. Dia lo paut. Iya, sik seneng nyusu ini. Ini masih suka nyusu. Ya, coba seperti apa? Pinten ayo aku manut lho aku. Oh nggih. Baleni nggih Mas nggih. Nggih gak apa-apa. Aku ki seneng kok nek dadi upama enek sing kleru terus dibaleni iki aku seneng. Oh ngaten nggih. Jadi pokoknya kalau kleru ping 10 gratis piring cantik ini. Oke. Aku mbok kleru ping akeh, aku tuh bisa baleni meneh iso. Dadi aja terus nyepelekne nek wis pedhot ya pedhot. Dadi ya iso dibaleni. Apa-apa pun. Nggih pun to. Tekan. Iki berusaha tak tekan nih. Nggih. Iki awake dhewe ora dhewe. Isih ana Dik Niken karo isih ana bintang tamune. Iya, sapa? Cak Slendro saka Blora. Wah, disembadani tenan nganggo bintang tamu. Iya, ngenteng-ngentengi nyambut gawe. Iya. Diundang rene, ayo. Nganggo aja dipleroki ya. Monggo Cak Slendro katuran minggah wonten ing pepanggungan. Dua satu, yuk. Dalu Cak Salindro. Wilujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Sugeng dalu. Dangu mboten panggih kali panjenengan. Ya, memang kita tidak pernah bertemu. Nggih. Dadi ya dangu tenan ya to. Soale nggih mboten enten sing ngejob. Lah iya, wong yo. Ngejob pisane batal. Nah, pandemi masalah. Iya. Bajunya bagus sekali, itu dari mana? Ini oleh-oleh dari Hong Kong. Mami Cynthia Jessie. Waduh, kejaba bajunya Mas Slendro, Tante Cynthia Jessie juga maringi iki beskap biru iki. Niki saking mriko. Waduh, estu niki. Wah. Nah, niki matur nuwun diparingi beskap. Kula nggih ming crita kira-kira nek menawa dikirimi meneh nggih matur. Oh, ora tenan to ki mau. Mancing to boleh. Mancing niki. Iya. Luar biasa beliaunya yang sudah tanggung jawab dengan budaya Indonesia termasuk budaya Jawa. Nggih. Menungso nggih ngeten niki. Menungso nika filosofine menika dados gedang. Pramila Bu Cynthia menika paribasanipun kaya wit gedang. Wit gedang menika yen durung woh, yen urung menehi murakapi karo kanca-kanca karo menungso ora bakal punah masih mbok ketok meso jek tukul anake. Kuwi wit gedang. Nggih, mula Tante Jessie menika luar biasa. Luar biasa. Sri Kandinya budaya, Sri Kandinya Indonesia. Tepuk tangan untuk Ibu Cynthia Jessie.
Kula niki yen ngrasakne masa-masa ngeten iki nyuwun sewu nggih. Pripun, monggo. Mbak Cangik, Mbak Limbuk kok kula niki ngguroni panjenengan niki mboten. Wah, lah piye piye. Nek panjenengan rak ampun S2. Heeh. Kula S3 kerupuk papat 16.000. Oh, lah nek kuwi mangan ning warung nek. Mboten, sebabipun menika dipun arani jaman-jaman wis tuwa nggih ngeten niki. Werdine Nggih, jaman wis tuwa menika golek sandang pangan paribasane kaya gabah den interi akeh musibah, akeh bencana. Pramila awake dhewe menika kedah introspeksi diri. Wong kudu ngamal, kudu sedekah termasuk kaya Mami Jesi ngeten niki, Tante Jesi. Nah, itu jenenge pahlawan budaya ya kaya Ibu Cynthia Jesi iki. Nggih, mula awake dhewe ning Indonesia corona muga-muga ndang minggat. Amin. Seniman budaya tetap menjadi benteng negeri Indonesia. Siap, matur nuwun. Lah mula awake dhewe pengen tentrem yen ana jumuduling satriya piningit. Wah, lah iki. Iki Iki berat jenenge Ratu Adil. Yen iso corona iso ilang jeng ben iki yen jumuduling Ratu Adil utawa satriya piningit. Iya. Sagedipun titeni kok. Angger sasine sura dinane Jemuah Kliwon. Jemuah Kliwon. Kliwon. Sorry, Kliwon. lali bledru suwe ra iya, tanggapan iya. nggih ngeten iki. Aku iki cah jujur. Cah jujur lho. Nggih, sok-sok anu apa cangkeme mlengse. Mlengse. Ah, Yo. mlengse, ya. Ya awake dhewe ora apa-apa suwe gak tanggapan. Suwe kok. tenan aku ya kadang-kadang mlengse kok mau ora apa-apa. Jenengan sami kadil Nggih, sami. kalih kula. Nggih. Yen ana sasine sura dinane Jemuah Kliwon iki eling-eling. Nah, iki Wong sasi Jawa sura nyun Jemuah sewu Kliwon. nggih. Nek piyantun sepuh kados mbah-mbahe sing mirsani wonten YouTube Heeh. sing rawuh dugi mriki menika ora kedah kok kula niki ngguroni mboten. Heeh, pripun. Negokno satriya adil jumuduling satriya piningit yen dinane Jemuah Kliwon mulane sura. Ya. Titen-titene anggerana satriya bathuke mencorong. Mang titeni niku. Niku satriya piningit. Sanes. Lah napa? Niku ngono wong nyuluh tekek. Weh. Nggih. Tasih der. Der. Lah ngene ku kok. Jenengan ki asline der. Der tenan. Aku lho niki rak ming klungsu nek melu du. Nderek silaturahmi. Oh iya. Nggih ngapuntenipun Mbak paribasane kula niki cedhak watu ning adoh ratu. Wah, iki. Nek pramila bab pendidikan nggih ngapuntenipun kalih jenengan nggih mboten kalah kalih kula. Nek panjenengan sesen napa niki? Kula M3 nggih. Niku lho sing dhuwur niku lho, pokoke sing loro wau lho. Oh, tower. Nggih, mboten. Oh. Merek ges napa niku wau lho. G-Stock. Magister seni. Oh, iya. Nggih, leres nggih. Ya, Nggih. Magister seni nggih. Magister seni. Nek nyuwun sewu nek bab kejawen ngapunten nggih. Heeh, Kula nggih. elek-elek menika bapake kula terah kejawen. Wah, lah kok saged. Nggih, bapake kula menika wong Jawa ampun nganti ana tetembungan ela-elo. Ela-elo. Wong Jawa kari separo, Cina Heeh. Londo kari sak jodoh. Wah, lah. Wong Jawa niku ampun ninggalke petung Jawa. Heeh. Mula sakniki wonten kertu tani, wong tani padha bingung, padha susah, abuk ora iso metu. Nek kula mboten bingung. Lah kok iso? Lah tandure kula ora tak abuk, ora tak sempret wereng, ora doyan tikus, ora doyan. Lemu-lemu niki. Lah kok iso carane? Enten resep, enten Piye dongane. resepe pripun? Enten dongane wong nek Dongane? arep nandur pari niku enten rafale. Rapale? Bismillahirrahmanirrahim. Ah, Niat ingsun nyublekno Mbok Dewi Sri ing bumi pertiwi bapa angkasa. Heeh. Yen awan tak kawena karo maruta, yen bengi tak kawena karo embun. Lho ngono kuwi pariku dipangan tikus ya ora tanggaku iku entek. Lah kok iso? Tanggaku dipangan wereng, aku ya ora entek. Mergo iku nganggo rapal kuwi nganggo rapal Jawa ning ana sirikane. Sirikane? Sirikane nek sawayah-wayah kowe ndek sawah kidul kali, aja pisan-pisan nggih gubuk ning lor kali. Lah kok saged? Lah kowe nek tunggu lho iya iki. Ah. Nek kowe duwe sawah kidul kali aja Sik, toh. pisan-pisan pripun? Ya iya to, wong sawahe nek nggone kidul kali kok iso gawe gubuke ning lor kali diantemi sing omah sing kono to ya. Lah nggih nek duwe sawah kidul kali aja pisan-pisan nggih gubuk ning lor kali. Engko nek tunggu mprit leren ngojek. Oke, wah. Mula dungane awake dhewe Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Nggih, pripun? Dirga Yuswa kagem Ibu Cynthia. Dirga Yuswa. Jesi, Nggih. Jesi nggih. Jesi. Pinaringan yuswa ingkang panjang, Rezeki ingkang ingkang kathah. ingkang barokah. Nggih. Mugi-mugi tansah tresna kalian budaya, awujud ringgit wacucal jungguh kalian pambrutanipun cariyos dalu Nggih. punika. Nyuwun lampahan Banjaran Sri Kandi. Nggih.
Ibu Sintia Jesi niku jan cara penggambarane wayang ya Dewi Srikandi. Nggih. Jane kula niku mbok ya aturne Ibu Jesi to. Tante Jesi mbok bilih panjenengan kagungan WA-ne. Iya, diaturne piye? Mbok kula niku kon ngepek anak mriku ngoten lho ken ora ndagel nek. Ndagel niki mung dingge nyek-nyekan wong terus lho kok. Nah iki tak urus tenan iki. Kok iso ku nyek-nyekane wong iki piye? Aja wis kadung ngoten mulih kula niki. Ya ora ku nyek-nyekane wong. Mboten ngeten. Menghibur masyarakat. Ceritane niku riyen rak digudang kali mbok bapak kula. Udange Slendro anakku sing bagus-bagus dhewe. Sok gedhe, sok ben dadi seneng-senengane wong. Sok ben tak kudang di apa iki disenengi wong. Nggih. Dik kira aku nyalon lurah dadi lurah. Nyalon carik dadi carik, tiba malah dadi dagelan. Ayo. Dagelan nek abahe kirun cetha, sak pecutulan 20 yuta. Terus Mas Percil pecutulan 15 yuta. Iki 1500 saya kena pajak kok. Aku merana, perbandinganmu kok apik banget. Apik wong bar dicet kok. Nggih. Dicet pripun? Nggih niku mboten niki rak ming guyon. Seorang seniman niku mboten selalu mikirne materi, sing penting silaturahmi sambung rasa kalian wonten luar negeri. Piantun luar negeri sing tiyang Indonesia merantau wonten luar negeri menika nggih betahaken hiburan. Niku. Kula sampun ping kalih teng Hong Kong. Wah. Taiwan ping kalih derekne Abahe Kirun. Wah. Iki jenengan kudu matur nuwun. Kula lantaran panjenenganipun kula saged wonten luar negeri menika nek mboten kalih abahe mboten saged. Pramila riyen kula pelawak ketoprak, dagelan ketoprak gak tau enek sing delok. Pisan digawa ning Hong Kong. Kula niki ming ditekoki, "Ha, wis suwasang." Kula ora iso mlebu. Visane kula mergo kula cilik kok kelahiran 94. Gak iso mlebu didelok lho kok wis tuwek. Akhirnya kula ming nyauri, becik ketitik Allah ketara, malah kon mlebu kula. Niki nggih pengalaman. Nggih. Jing ben Astabrata panjenengan kali Mas Akbar. Insyaallah dibeto mriko. Oh iya. Apa? Sik ngopo? Dibeto teng Hong Kong. Lah ya ngopo? Lho. Ajeng lakoni hukuman. Ora. Sinten ki mau Cantik-cantik kaya ngono kok ya. Nggih. Ngono Saurana nganggo mic. Saurana kuwi vampir cilik. Apa kok vampir? Cilindro. Wah. Sedih. Kamu tuh kalau tahu aku menangis tuh harusnya mensupport. Gak malah dipoto aku pas nangis. Lah sakne lho kula niki. Niki ajeng syuting. Syuting TV. Iya. Tanggal pira, Dek ya? Tanggal 11 Film. sama 12. Film apa lagu? Mboten teng MNC TV niku. MNC TV tanggal pinten wau? 11 sama 12 acara I Can See Your Voice tapi tayangnya hari Senin. Tapi nggak tahu tanggalnya kapan. Temping sami kali kula. Oh iya syuting kayak ngene iki. Nggih, kula nggih syuting niki. Berjalan lancar alhamdulillah. Apa syuting apa? RCTI Ikatan Cinta. Wah. Ampun gumun sampean, ampun gumun. Aku iki ora gumun. Loh. Aku wis kulino aku. Lah nggih kula syuting Ikatan Cinta, kula dados Al. Hah? Al. Al sapa? Al-Fatihah kae lho. Mboten. Nggih, matur suwun kula lantaran warga Jawa Timur wabil khususon piantun Nganjuk. Nggih. Kula sampun pikantuk barokah, pikantuk rejeki wonten Jawa Timur. Oh nggih. Kala wau siang kula bidale ndek dalu lho Mbak Cange, Mbak Limbuk. Langsung bablas wonten Surabaya. Langsung Surabaya. Teken kontrak kalian TVRI. Insyaallah kanca-kanca seniman yoga yang pengen menjadi komedian menika ada stand up komedi. Wah iki. Niki insyaallah ndagel entuk ning ora entuk bayaran. Ora entuk lucu-lucu, ngluwe lucu aku tak pateni. Nah enak sing luwih lucu sendiri tingkas ngono. Pateni musuh aku mboten kok. Mboten menika guyon, menika saling menyupport antaranipun kanca-kanca seniman, kanca yoga, kanca dalang menika saling mengisi lah. Saling mengisi ya. Nggih. Ki bajute ngaturne apa meneh ki? Lah wau wonten suwunan mboten saking Tante Sintia Jesi iki mau ki nyuwun fragmen Sida Paksa lan Sri Tanjung.
Ketoprakan iki. Ketoprakan. Wah, anggarane nggih tambah lho niku. Aku omong karo Tante Jesi, aku gelem ketoprakan. Ning nek aku iki ngadeg iki aku tambah lho. Ora tambah omongan. Dijajal ketoprakan kuwi lho. Aku iki durung tau iso, ngono kuwi urung tau weruh. Wah, niki lho, wong jenengan iki wong Jawa sing jawal nggih ngoten niki. Wah, Jawa sing jawal iki werdine? Wong Jawa sing ora ngerti budaya. Wah, ya ketoprak kok ora roh niku. Ketoprak. Nek ketoprak ngerti. Nek teng Jakarta ketoprak niku lontong kalih, pecel, kerupuk niku ketoprak. Dikei bakmi ya ta. Heeh. Niku ketoprak. Nek nggone Jawa Tengah iki kan anu to, kesenian. Kesenian nggih. Ya. Ketoprakan kuwi engko sutradarane sinten iki sing tukang gawe lakon? Sing tukang gawe lakon sapa penake ak? Loh, ya panjenengan. Ah, ya aku. Nggih. Kula Terus didapuk napa niki kula? Didapuk tukang entekne job nggih, nampa calangan. Sida paksa. Kula. Wah, sapa mau? Heeh. Sila Hadi Kromo. Engko ndang sila yang kelima kowe ngono. Aku ki piye ya bingung golekne sik to. Iki sapa ngono lho. Ya wis. Sila Hadi Kromo. Nggih. Dik niken dadi Sri Tanjung. Lah jenengan kula sutradara. Loh. Wah, gak oleh ya? Sing dadi sida paksane Mbah Surat. Ora deh. Wah, sida paksa. Niku paksa banget nek niku. Panjenengan sida paksa? Heeh. Kula Prabu Sila Hadi Kromo. Heeh. Niki Sri Tanjung. Heeh. Oh nggih. Ki terus piye? Ya wis bar. Kok terus piye? Wah. Oh ya, coba ya ketoprakan. Selindro songo, ya. Dalang toprake napa niki jenenge? Ketoprak. Jenenge sisan niki. Niki jenenge gebyar-gebyur ya. Ya. Mboten ngaten namine napa ngoten lho. Namine napa? Ya sapa kono jeneng kono ketoprak Asta Budaya nggih. Asta Budaya. Asta iki tangan. Heeh. Budaya niki napa? Budaya iki budidayaning manungsa. Oke. Kok liwat tangan kok cepet men to genti liyane. Ya. Golekno jeneng sing apik. Sida batal. Loh, ampun ngoten kok. Nggih ketoprake jumbuh kalian Sintia Budaya. Sintia Budaya. Toprak saking Jawa ditanggap teng Hongkong. Leres nggih? Nggih. Sing keprak sinten iki? Kok sik tekok anu ya sing ketoprak ya iki mau wis aku dadi sida paksa. Sing ngeprak ngentong niku lho. Oh, ngentong. Aku no. Oh, nggih. Yo nyambi-nyambi. Wah, iki terus piye aku mosok ninggal. Wah, dalang nek ora milenial yo ngene iki lho, angel iki. Jan tenan aku iki ora iso ngene iki. Ya ndak. Mas Akbar, genti jenengan mawon to, Mas. Wangel sing niki, Mas. Jajal to, jajal. Iki dikentongi sik. Nggih no. Dikentongi, jajal ya. Nggih. Atur pambagya. Isaku ya ngono tok. Ngono. Kuwi bakul bakso apa to? Baleni neh disiarne Baleni ketoprak. siare. Ketoprak. Apa kuwi mau? Sintia Sintia Budaya. Tok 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 tok
sing nyarne. Ya. Hadirin yang berbahagia. Selamat malam. Kleru. Selamat malam. Selamat malam, selamat menyaksikan Sandiwara Ketoprak Cynthia Budaya. Cynthia Budaya hadir dari negeri Hong Kong. So hadir dari negeri Hong Kong lho. Iki sing ketoprake kok Hong Kong kok. Oh, Ketuane kan ning Hong Kong. Yang dipimpin langsung oleh Ibu Cynthia Jesse dengan nama Cynthia Budaya. Hadirin yang berbahagia dimanapun Anda berada dan juga para YouTuber mania, malam hari ini Ketoprak Cynthia Budaya akan menehi lakon. Apa itu jenenge? Akan membawa lakon. Ya, membawakan lakon. Bawa rak gowo. Bahasa Indonesia ya beda-beda to ya. Akan memberi cerita. Bener. Bener. Sri Tanjung Sido Pakso. Bener. Adegan yang pertama dimainkan oleh dari Kabupaten Tuban. Sela Hadikrama diperankan oleh RM Selindru. Wah. RM ya apa? Rai Menungso. Oh, tak kira ruang mayat. Elek mentok. Terus Patih Sido Pakso. Ingkang dipun asta Raka Mas Badar Alam MSNNN NNX. Ya. Kenapa-napa nggih? Ya ora apa-apa, ikhlas aku ya. Manut, aku ki wakile lho. Iya. Tak pecat kapok ki. Ya. Sri Tanjung. Ingkang dipun asta Raka. Bintangnya kita Niken Salindri. Ula dipun asta Raka Pak Surat. Manajer utawi sing tukang nampa job. Raka Mubarok. Iya. Terus selamat menyaksikan Ketoprak Cynthia Budaya. Nganggo apa wi? Brengos kok. Kuwi dadi apa? Sela Hadikrama. Mosok gak brengosen gen ketok wibawa. Ben darani lanang. Malah kaya Durmagati. Ya, Sela Hadikrama. Ndang. Haya, so, somu iki ayo apa sih kok? Kuwi apa wi? Basa Hong Kong. Iki ketoprak Hong Kong. Ya ketoprak panggal Jawa kok ambek Hong Kong ketoprak ya Jawa. Lah ndek iki Pak aku ndelok apa Pak ketoprak anu Jepang ngono kok. Kene Jepang kene ketoprak ya. Kene. Anake Korea Selatan apik. Oh iya. Wah iki. Iki cara brengose iso nyokrok ngono to Mas aku. Ben darai lanang. Heeh. Lah iku mbae saiki brengose disithikno ya. Ya, ndak. Piye ngono? Muniya. Muniya brengos putok sik kok kon muni. Kok ora kaya padatan. Heeh. Adat saben iki aku ki ning omah ya dhewean ning kira. Iya. Kowe delok YouTube kok kok roh kowe. Ora delok YouTube kae. Modele ngono kuwi, Ndang. Terus sak mlakune. Aku ki ketoprak dadak iki. Iya wis, pokoke aku ki mongko dadi wong sing nomor 1. Kuning kok ora duwe bojo kira ya. Waduh, piye to iki? Yen aku ora ndek bojo padha karo mlaku mung sikil siji. Kudune aku ki ndek bojo mongko sing tak tresnani ning alam donya ora ana siji, ora ana loro, ora ana telu, ya ora ana papat. Ora ana papat ya ora ana 5. Ora ana 5 ki ya ora ana 6.
Ora 6. Sik to, kuwi piye? Kok coba urutne ngono lho. Iku lho maksude piye? Heeh. Ketoprak ora ana siji ora ana loro. Heeh. Sing tak tresnani gak piye to piye ki. Genahe piye ngono lho. Mare kowe nek tak jak sepelan kowe ndelok HP ae kuwi apa iki? Sik. Iki. Aku wis banget nyerahe ki aku ya. Saing aku gede-gede ya. Wis ngene. Ngene. Ya. Minangka aku ki dadi wong sing nomor 1, wong sing tak tresnani ora ana siji ora ana loro ya Sri Tanjung. Ka ngono lho. Sri Tanjung iki wis duwe bojo. Supayane aku kelakon duwe bojo Sri Tanjung, 1000 cara bakal tak lakoni. Sida Paksa. Punten dalem 1000. Ngono to? Iya, nggih. Wah, bener. Ngono kan sik ahli ketoprak, kene kan ora tau melu ketoprak. Yo. Punten dalem 1000, Sang Prabu. Lajeng Ya. Sida Paksa. Panjenengan ngoten niku napa sampun mboten saged ngadeg? Iki linggih. Oh. Wong ketoprak ora mbok ngono kuwi to. Ora mbok golekno kursi ketoprak. Wis ngono ya. Ya, bener. Sida Paksa. Kados pundi? Sliramu lak pirsa tak timbal ning nggone pengarepanku Sida Paksa. Inggih. Wonten dawuh sajroning negara ora iso tentrem. Esuk lara bengi mati esuk lara. Merga ana corona Sida Paksa. Wah, corona punika napa, Sinuwun? Apa ya? Kowe tak WA. Ah iya. Sida Paksa. Nggih, wonten timbalan ingkang ngadhah. Kanggo gawe tentreming negaraku iki. Nggih. Kowe kudu ngupadi tumbaling praja supaya negaraku tentrem adil makmur Sida Paksa. Sendika ngestaken dawuh tumbalipun awujud menapa? Tisu basah. Oh, tumbal tisu basah lho. Oh ya takok-takok ketoprak kok kocluk. Oh, ya wis ya. Gregeten ae aku. Wis pegel tenan deh. Pak Barok, sesuk aku mah nek dalang iki neh. Wis pegel. Oh, aku. Kacek 50 gawe wong mumet. Wis aja nangis ngono. Aja nangis. Kudu sabar. Silati krama gak iso nangis. Boleh nangis. Sida Paksa. Nggih, pripun? Sliramu wis tak dawuhi apa? Madosi tumbal. Tumbaling praja kok tumbal. Tumbaling praja. Gek ndang kono, diaya ana. Mangke rumin. Kula badhe bidal nanging kedah wonten probeanipun. Oh. Kok tak transfer wae ya. Nggih. Kepareng kula medal pasilan, Sinuwun Sila Ati Krama. Iya, hati-hati nggonmu lumaku. Nggih, nyuwun tampahing pangestu. Iya. Oh, iso dhewe, ora usah tutuk-tutuk. Truk tuk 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 tuk. Lah niku keprake. Ya. Wis iso ngendang ra? Iki toprak ditanggapong lho. Ora sam toprake nyikem ye. Darak ngono. Wis. Sida Paksa wis lunga. Lunga. Sila Ati Krama piye? Bahagia no. Lho, lah kok iso? Kalau rezeki itu nggak bakal kemana ya. Oh iya. Sesuatu akal yang saya gunakan itu pasti tersampaikan. Sing nonton kono gak wong Jawa tok. Oh iya, jadi pakai bahasa itu Indonesia. Iya. Sri Tanjung. Oh iya lali. Walah. Kowe ngono kok ngengkel mbok jukuk dhisik. Iya. Aku iso nek terima ngono tok. Maaf ya, Bro. Ah. Sri Tanjung.
Sri Tanjung. Sapa sing ngeprak aku benakne Pakumi iki lho. Wah, iki lho Pakumi. Dodok terus kalau Sri Tanjung wis teko. Tuman. Wah iki. Wah. Kuku Bima. Ndok bebek sitok. Susu. Gelem-gelem. Kowe umpane kok sanksi to apa mbok nyanyi kowe? Ketoprak ngene iki ya pemikiran Mas. Kok gelem apa ora kono? Ngenyek kowe ya. Ngenyek kowe, pe aku semene. Waduk silakan kengko ya. Kowe iki wis semene kok nyapa dadak ngene semene. Apa aku semene? Lha wong dhuwurmu wis semene kok ya mbok ngene-ngenekne. Iya, wis manut lah. Iki. Brengose wah. Kowe digantungi karet barang. Wis to golek dhuwit sak gat-ugat wae supaya ben lucu. Iya. Kowe nek gak lucu gak mbok jawab piye wau. Lah iya. Gak tanggung jawab kowe. Gak. Sri Tanjung. Kula wonten. Kowe mau piye omong piye? Sapa kae jenenge? Iki to jenenge. Sing mang lho. Sing ngempul. Iya. Jenenge Ian. Sapa? Ian. Wis, wetengem radio isine sesuk lek. Bolak-balik ngene kowe. Nyek wong lek sak. Yuk serius yo. Sri Tanjung. Wah, iki ya padha ketok iki ya. Yo. Balen. Heh? Balen. Balon piye to kok? Balen teko. Balen kok balon piye? Balen. Wah. Kae guyu apal iki koyoane kok. Sri Tanjung. Siramu ra pirsa to Sri Tanjung. Siramu tak timbali ning gone pengarepanipun. Bebek ra apa to Sri Tanjung? Ketoprak iki kudu nabuh to. Ya iya no. Sri Tanjung. Pirang-pirang dino aku ki ora iso turu Sri Tanjung. Paribasane esuk mangan, sore ora mangan. Sliramu tansah ning netraku Sri Tanjung, ora ana siji ora ana loro sing tak tresnani mung kajaba kowe ya Sri Tanjung. Nyuwun pangapunten Gusti. Wes metuku kapan iki? Piye? Metuku kapan? Tuk. Piye? Metuku kapan? Lah karepem kowe metu kapan-kapan entuk kok. Terserah kowe lah. Aku wis siap lho aku wisan. Ayo ndang mbok ndang ditokne sik kok. Sok mben wae lah Mas. Heeh. Ketoprak kok mbok ganggu. Ya ndang. Wah, ora tau wis kok taktuk kae. Tak gacok cengelmu lho. Weh aku wis iso. Lah. Nek iso malah rambut jak aku. Iki sapa to sing jaluk kok aneh-aneh. Sri Tanjung. Siramu wis pirsa apa Sri Tanjung? Yen aku iki pirang-pirang dina iki paribasane kowe boncengan karo garwamu ki aku sok-sok pengen tak antem patu lho Sri Tanjung. Mergo aku ki tresno sliramu. Nyuwun pangapunten Gusti. Piye Sri Tanjung? Tak derengipun kula nyuwun. Ki atele lho cah iki mang tak. Ya sing ngongkon nganggo ngono iki sapa? Ngene lho sing bener sik meneng. Nek kuwi lara tenan nek kuwi. Lah tak manangno. Lah aku apian. Tak gatek piye ben bar iki wayange. Gatek ya. Aja. Ra iso gatek. Wih bang, udah bawa batek, bar wayange. Kok ya iso nyedaki kono itu?
Kowe dadi aku pe tak jebret ngono ae. Ya. Wis tak tambahi 50 le. Tak olore kok kene, gen ngene le. Ngene lho. Iki kan gak kena esan. Aja mbok lebokno nek kolu. Lho. Bayaran. Jare pengen brengosan. Brengosan nek mbok lebokno nek kolu rong irung. Wis omong-omongan merayu terus Sri Tanjung. Ndang. Wonten dawuh. Aden ono aku ya Sri Tanjung. Kula mboten saged, Gusti. Sri Tanjung. Mboten saged, Gusti. Wis salah den ono aku Sri Tanjung. Mboten, Gusti. Kula namung rantos konduripun Kang Mas Sida Paksa, Gusti. Ah, iki aku sing metu iki. Sri Tanjung. Sri Tanjung Raden ono aku Sri Tanjung. Kula mboten purun. Sri Tanjung Raden ono aku Sri Tanjung. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Ya, Cukup sekian dan terima kasih. sik. Piye to aku mau gak ngono kuwi kok. Ini saya metu kok. Heeh, ya sik metu to. Urung takon metu kok ya, cepet Ya. mentu awakmu. Jebul kelakuanmu kaya ngono Tanjung. Kang Mas. Kowe mengkhianati kang dadi tresnaku. Mboten, Kang Mas. Ora perlu. Ora perlu tembak-tembak. Kang Mas sejatosipun mboten ngoten lho, Kang Mas. Nyatane aku nyawang kowe karo Pinocchio kuwi. Ora trimo sajroning rasaku. Kowe dolanan katresnan karo Sinchan kuwi mau. Ora trimo. Kowe lho Su. Kowe Truk tuk tuk tuk. Dung. Nuwun sewu. Patih Sida Paksa. Nggih. Kok ateges aku iki mbukak wadene bojomu iki ora? Aku iki punggawaning praja wong sing dipundi-pundi kaya Wesi Aji. Nek aku kelakon duwe kelakon jamah bojomu, Heeh. wirang apa aku? Bojomu ki tresno karo aku, ning aku moh rekamane ana. Ngene. Rekamane ana aku ora ngapusi. Kowe nek tresno karo bojoku. Bojomu sing tresno karo aku, tak delok rekamane enek. Ora apa-apa. Iki Aku ya wis ora patek digdaya. Bojoku pek enek apa? Lho, entuk ah. Iki ceritane ngono to? Ya gak, Ora ngono ya? kowe percaya aku no lho. Oh iya. Coba di rekamane. Baterai kuntai. Lek mang ndak mbok foto ah. Iki lho, lah iki lho rekamane mang ije ya. Iki lho, tak dono rekamane aku. Aja, aku ora perlu. Kowe wis tumindak sedeng karo bocah bojoku Nimas Sri Tanjung. Ampun kene, aku iki wong nomor Tanjung. Wonten dawuh, Kang Mas. Kowe kok berperilaku tidak senonoh dengan Doraemon kae. Saestu mboten, Kang Mas. Aku ora percaya. Sejatosipun kula mboten tumindak setting. Aku ora percaya. Sinuwun sila hati kromo. Ki arep dadi apa neh to? Ya. iki lho enek wong video call ape transfer. Lucu. Oke. Yen mangkono. Iki terus Tanjung iki dadi apa? Kolam renang apa dadi apa? Oh, kostume akeh men. Iki piye ceritane iki dadi apa nih? Musik Tanjung, aku pengen krungu saka ature Sila Hadi Kromo. Wow. Itu bedaknya apa itu? Maybelline ya? Bukan Mas. Gue pakai skincare. Iki sapa Tanjung? Kok enek? Nyadong tuku ingkang kathah sinuwun. Njeng Patih Sida Paksa ngapuntenipun sanget. Aku saya wedi to. Kula menika nyek. Jangan dekat-dekat, jaga jarak. Yes.
Itu bedaknya pakai apa itu? Pakai pon. Pon terus kliwon terus wagi ngono itu. Biar enggak glowing tahu. Nyun sewu Gusti Patih. Mboten ateges. Iki sapa iki? Biung Ban. Wah, lah kok emban kok raine kok koyo ngene iki. Biung ban. Raine bujat. Raine kok bucat ke ngono kuwi. Apa lho ngene iki no jane ya Allah, jan sakne aku ngene iki. Aku jane mesakne karo kowe. Kok umpane kok wedake koyo ngene. Iya, wedakmu koyo ngene to. Ya Allah kowe iki jane iso masak. Jane iki iso masak apik apa ora? Pak Barok dalan iki gak mangkat aku sesuk. Aku ki ban lho. Iki mban apa? Lah kok iki koyo ngene to ya iki lho, iki lho. Iki lho apa? Iki Aku isin duwe ban ngeten iki lho Kang Mas. Yen ngono belen dhewe. Kowe milih tak pejah apa ngalih? Heh, Kowe milih tak pejah apa ngalih? pejahe separo ya. Wah. Wis ngene lagu-lagu e. Ya pateni sik kene pateni sik. Lorong bara, rong Maria. Rong Maria. Rong Maria. Sing mati ki sapa? Lek ketoprak melek lek. Ngene lho. Uluh wae lek. Piye? Ceritane iki sapa kowe dadi sapa? Jadi dadi mban. Ban aku. Oh dadi rong peran. Sila Dikromo, Gandrung. Gandrung Kula. karo Sri Tanjung. Terus ki sesuai tidak kenyataan iki pegel. Pegel Ngomong terus? ngene samian. Aku Mban jenengku Mbak Nik. Lah, jare Dik, Mbak Nik. jare Dik. Mula nek gawe wedang pahit terus iki kowe to jebule nik. Kostume wis pripun Mas Badar kersane kostum napa? Ya ngene iki. Korsete pun. Ngene. Wis iki piye ceritane piye? Ya pateni sik kono kok. Sing mati Tanjung. Ya no. Ya karek. Piye? Karek pitunge piye? Wong aku ki pemain amatiran. Wah, Tanjung. Kowe wis dadi. Kowe wis mengkhianati kang dadi rasaku. Mboten lho Kang Mas, saestu Cukup. mboten. Aku ora peduli. Aku ora bakal ngrungokne tetembungan apa wae saka kowe. Tampanen iki jenenge pedang Naga Sasra. Piye? Naga Sasra iku gak pedange anu kok. Sipa to. Iki pedange abdimu mau. Kowe wis ngianati kang dadi tresnaku, saiki kowe kudu nampa hukuman saka aku. Mati dening aku. Sik to, Mas. Hop. Kok langsung lah terus iki pitungkase ya apa? Iki gen Sri critane Tanjung ki, sik. Sri Tanjung ki asline duwe ngene lho. Penjaluk lah. Ora ngono. Ya. Piye? Sadurunge aku sampean pateni aku duwe pitungkas ngono. Oh. Ngene lah. Ya sadurunge kowe mati, kowe duwe pesan-pesan apa? Setelah acara ini. Kula saderenge panjenengan pejah, kula mitungkas kalian panjenengan. Iya. Piye? Menawi darah kula ambune basin, Ganggu kok. berarti kula sampun tumindak sedeng. Yen kowe wangi, Yen darah kula ambune wangi, kula mboten tumindak napa-napa Kang Mas. ya kanggo buktine kowe bakal tak pitono hukuman pati. Iki Tanjung dadi woh-wohanmu dhewe. Nyuwun sewu, Gustine. Piye? Panjenengan iki wong tiyang nomor kalih lho nggih. Ngapunten kula menika sinaosa abdi. Menika kula ndek rasa welas. Atine kula niki nggih lara. Iki rasa dingono-ngonone. Mosok iki nek gedhe sisih lho piye iki? Ha iki mang dienggo dolan cah cilik kok. Weh, ya. Nyuwun sewu.
Ngapuntenipun sanget. Kok mbok kula niki wantun kalih panjenengan niki mboten. Nyuwun sewu, dipun penggalih menika garwanipun panjenengan piyambak lho. Ya Ben, mati ya Ben. Lho, pun tegel. Mati aku rabineh. Nggih leres, menika gadang-gadanganipun tiyang kakung nggih ngoten niku. Pramila kula mboten setuju. Ora setuju piye? Menika Gusti putri kula. Yen Gusti putri kula mati, pejah. Kowe ya melu mati. Melu mati. Mati kowe dening aku. Ora gelem. Lah kok iso? Tak mati dhewe sik. Ya iya. Pun. Wis. Pun ya penggalih. Pun sampean pikir. Wis ngene wae, kowe ora tak pateni ning kowe nerusne ketoprak iki. Moh aku mati ae. Kacek 50 milih mati ndang bar kok. Luwung kowe sing nerusne ketoprak. Ya. Wis apa iki mau ki obak apa? Aku lagi iki lho ngene iki. Kowe gak melok mati ya? Melok mati gen bar. Ayo lagu-lagu wae. Wis. Wis. Ngene kok 300 ya. Kowe dhewe kok enake ngeten nggih. Nggih nyuwun sewu Mbak Cangik, Mbak Limbuk menika sebuah cuplikan. Lah iki digugah dhisik kuwi sindene kuwi. Apa kok sindene Tanjung iki lho? Jung. Tangi Jung. Kae lho. Sesuk sekolah lho. Anak-anak kok sesuk sekolah lho, Nduk. Sesuk minggu kok. To. Sesuk sekolah ge utange juk. Malah sesuk ora enek tugas. Enek kene. Alah yo. Wes, Mabelin dan Nggih. Dek Niken. Nggih, menika sebuah cuplikan. Sebuah cuplikan aja ketoprak, tidak ada aturan. Nggih, mbok bilih kathah lepatipun nyuwun pangapunten menika namung damel guyonan. Nggih, tepuk tangan yang meriah.